Semane sapa ta? Pak Wijiono. Pak Wijiono. Nggih. Wiji tegese bibit ana wis ngarani. Ya mergo bibit unggul saka bapakmu karo ibumu dadine lair kowe, ngono. Ya. Nggih. Nggih, ngono kuwi. Pake seniman ta, Pake? Sanes. Lah apa? Tukang cat. Lah iki dadi iki bocah iki suarane kok ya elah nduk. Iki bocah kepiye iki? Yo alah. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran golek sing tak sayang. Mubeng-mubeng miterengon goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Dek Umi menika calonipun menawi purun gegulang utawi sinau babakan sindenan sewantenipun saged luar biasa lan saged pinter. Mula Dek Umi mengko tak weling yen sampean lulus SMP kudu sekolah neng SMKI Surakarta. Lulus SMKI kuliah neng ISI Solo. Mengko sing mulang Umi karo Om Yoyo. Lah, Nggih. sangune beres niki. Kosek to, Pak yo lagi ngomong sik to. Dados Dek Umi menika gadah bakat utawi swanten ingkang sae. Atasipun sanes keturunan seniman, nanging Dek Umi menika gadah swanten ingkang sae. Pramila kudu dikembangake ya, Nduk. Karo pangandikane Pak Kades sore mau. Nadyan to ora secara mloho, kuwi mau panjenengane paring dawuh sing isine ya kuwi piweling. Lamun to anggone nggarap kesenian mrigine wayang kulit ki aja mung syukur lucu, aja mung syukur rame, aja mung hura-hura ning intisari utawa gali crita ki sing kudu digarap. Heeh to. Mula Pak Kades ya ora kersa nganggo bintang tamu. Pancen ya butuhe arepe murni wayangan. Heeh. Mergo adate yen nganggo bintang tamu, wektune iki njur entek dinggi gojek terus lakone cures. Ya, ya wis kabeh duwe selera dhewe-dhewe sing intine muga-muga wayang ya tetep ngrembaka ing jati dirine bangsa ya kuwi ngakebak pitutur luhur ya yung. Kudune kaya mangkono. Dumateng Ibu Umi Hafifah pundi menika tasih lenggah mboten ingkang badhe paring pisumbang. Kula caosi wekdal. Nggih. Oh. Tuas Ibu bae kok Dedek. Ya alah, sak semono to. Nggih. Oh alah, nggih. Elak. Nggih. Jilbaban lho aja dijarak. Ora. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, waalaikumsalam. Leres nggih asmanipun Mbak Umi Hafifah. Nggih. Oh, Umi Hafifah. Daleme pundi Cah Ayu? Pulung. Nggih. Pulung. Nggih. Kalih sarean. Tesih kilane. Oh, sekulane. Ayem. Kowe apa roh sarean pulung? Aku ora roh. Mosok sak pulung ya ora nek sarean ra mungkin to. Mesti enak. Kelas pinten Cah Ayu? Kelas pinten? Kelas kalih SMP. Kalih SMP. Nggih. Sekolahe teng pundi? SMP setunggal pulung. Setunggal pulung. Nggih. Nggih. Mriki wau kalih sinten, Nduk? Kalih bapak. Bapak. Nggih. Ibuke tindak mboten? Mboten. Lah teng pundi? Drep. Tilem teng griya. Oh, tilem. Nggih. Aja kok anggap tilem, ibumu kae lagi tahajud, nahajudi sampean men lancar anggene nembang. Nggih. Heeh. Pak semane sapa ta? Pak Wijiono. Pak Wijiono. Nggih. Wiji tegese bibit ana wis ngarani. Ya mergo bibit unggul saka bapakmu karo ibumu dadine lair kowe, ngono. Ya. Nggih. Nggih, ngono kuwi. Pake seniman ta, Pake? Sanes. Lah apa? Tukang cat. Apik. Aja anu lho, aja isin lho, duwe bapak tukang cat aja isin lho ya. Mboten. Mergo kuwi enek filsafate. Nggih. Tukang cat iki mesti memperbaiki tembok atau apapun yang jelek menjadi baik. Sanes tembok, Pak. Lah apa? Mobil.
Mobil. Lah iya mobil kan maune terus didempul isik to, mesti dilas, akhirnya terus diperbaiki ngangge cat kuwi mau. Heeh to. Marem wis to. Engko lek sampean ben saya ayu njaluk cat bapakmu ya. Nggih. Nggih. Ibune apa nduk ibune nyambut gawe apa ngastane ndi? Mboten kerja, Pak. Tese napa ibu rumah tangga? Oh, ibu rumah tangga. Ning dalem terus. Nggih. Iya. Terus sing ndadekne sampean kok iso pengen nembang, seneng nembang ngono kuwi apa? Sebabe apa? Latar belakang sampean. Ya aja ngene to. Dalang kok diencepi ngene iki lho. Ditakoni latar belakang ngene iki lho. Ora pareng ngono kuwi ya. Nggih. Tak chat lho mengko ora. Apa sebabe Cahayu? Nggih, kula pengen melestarikan budaya, Pak. Wah, tepuk tangan untuk Dik Umi. Kok kaya ngono lho. Cah cilik pengen melestarikan budaya. Ayo, gini anakku kok bobo saleh. Ayo, nggih, apik. Nembang napa, Nduk? Podang kuning. Podang kuning. Nggih. Sak bawane napa tembang itu? Sak bawane. Oh iya, bawane coba. Aja kuwatir, Nduk. Lek apik sesuk sampean tak adahi tas tak gawa ning Solo, ya. Nggih. Nene. Ngono kae. Bapak pocong, tutu watu tutu gunung, sabamu ing sendang, encokamu lambung kering, prateng wis mesti pucung ngutah kuaya. Ngono kae. Tahu ditembangne karo pakmu ngono ki ora? Mboten. Lah pakmu piye? Pakmu kesibukan ling ngecat tok dadi kok bernembang. Ayo. Ya, Umi. Ya. Nadyan wujud. Oh. Ya, asmara ngono. Jos. Temung peksi. Lah nyuwun tepuk tangan para penonton iki bibit unggul tenan iki bocah iki. Nggih, wis kari ngecat iki. Ya. Ayo. Iki tembange apa, Nduk? Prisa mboten? Mboten. Niki jenenge Asmarandana. Nggih, dadi pamawa anjing nyumbang melih pamane Pak Anom Surata ngasta ngoten, kula badhe nembang Asmarandana Podang Kuning, Pak Anom ngono ya. Nggih. Heeh. Dieling-eling Asmarandana. Asmara ki gandrung, dana ki weweh, tegese weweh katresnan, ngagungake rasa welas asih marang sapa wae lan apa wae. Ngene, heeh. Elak. Lah iki dadi iki bocah iki suarane kok ya elah nduk. Iki bocah kepiye iki? Yo alah. Lah iki sindenku ngguwak kabeh no musuh sampean. Elah. Aku nyawang diajeng malih burek lho sampean. Ora jeng ngene terus nesu. Ora jeng ngono. Kuwi yo cah cilik aja dianu, padha cilike heeh. Elok. Ngo paling ndang nyetatus ning anu ning BB mendhi. Emang gue pikirin mending ngono kowe. Ayo Umi, nana. Halus manis turemra. Jujur, ibumu sinden aja-aja. Sanes. Bapakmu dalang. Mboten. Yoga. Mboten. Mosok maling. Maling lho. Ora genah tukang cat mobil ngono kok ya. Tenan apik aku nggumun tenan nyolong pethek, Nduk. Sampeyan tidak ada alur darah dari orang tua sebagai seni. Ning nyatane suaramu wis dadi kaya ngono kok ya. Apik. Iki kelas pinten to? Kelas pinten? Kelas kalih. Kalih. SMP. Nggih. Sok lek lulus kula menghimbau nggih, matur karo bapake sekolah neng SMKI Solo. Nggih. Pun wonten niatan mriko, Pak. Wis enek niatan to? Ha iya, mangke jujuk ngene Bu Kesi, ben diterima Bu Kesi sekolah rono. Lah mboten ngertos ndriyane kula. Lah mula kowe dolan rono. Ngono. Karo bapakmu kon nggo cat ngono ngecat mobilku ya. Nggih. Bok mburi ben dicat kae.
Ben ora gambare Bratasena terus ngono. Elok. Pinten? 50.000. Sik iki nggih anu ya, DP sik ya. Nah, DP-ne. Nggih. Aja kok susu mulih bar diparingi mulih. Nggih. Elok nggih. Alah. Sik salaman mosok ora matur nuwun. Cah cilik ora nggih mukrim-mukrimnya ora apa-apa. Iya. Ambune kok solar to, Nduk, kowe, Nduk. Mesti bar melu ngecat bapakmu mau mesti. Elok nggih. Elah, bocah iki piye iki? Wis suwenggan kula ngono iki biasane lek sik ajaran no datar kaya sepur kae lho. Iki wis iso gregel iso ngombak kaya ngono alah ndek. Ya alah bocah piye iki. Ha iya, Lah caramu apikmu kaya ngono aku iso mulih ra nggo dhuwit no iki malian. Alah kes piye iki kes. Ngene iku ducul ae lho ngene iki terusan piye. Kok guyu, ora pareng guyu. 50 iso nggih ngecat ora? Mboten. Cat mobil pira utuh ngene, ngerti ora sampean? Mboten. Ora ngerti? Mboten. Oh iya pancen bukan bidang Anda di seni atau tembang. Iya, Umi. Nah. Untuk menuju Islam, Umi. Ya, Nduk. Golek isi podang kuning iya ta kisah pecah kaya ngene ya ya wis tenang iya Pak ngono no penontone geger ae kira aku pelit kok nyo tambahi wis aku mulai ra nggo dhuwit ben wis masa aku apa penontonnya aja gawanmu kuwi nggo ayo mangke lek kula munggah anu ken bengok anu ya anu nyedalange Pak Dalang ndi duwe ndi ngono aja mboten to nggih kuwi bobote penonton tresno kalian jenengan nggih matur nuwun penonton ngono sik ya matur nuwun penonton nggih lah ora matur nuwun karo aku matur nuwun Pak Dalang. Oh iya, nggih. Wis ketampa pira? Kok tampa wis pira iki mau? 100. Oh iya. Sik ora enek jam 12 wis 100 lho. Ha iya. Aja kesusu kok saki lho, engko susuk 98 kene. Mau nggih parkir. Ayo. Ayo. Ana. Ipo bunga nyanding bisa dadi tombo. Sekali lagi tepuk tangan untuk Umi Hafifah, luar biasa ini becari elok temenanan. Ayo suarane apik jos tenan tutupno ya Nduk ya aja kakean dolanan Android. Ya. Android oleh ning download YouTube engko bahasane tembang-tembang ngono ya. Heeh, tenan. Wis to. Aku ki lek kadung seneng karo wong sing suarane apik wis. Oleh aku wis dhuwit ora tak pikir ngono wis to. Nggih. Wis. Piye iki nasibe piye iki kok? Tuko? Wong sampean wis entuk akeh nyapa wis rasa. Saya. Ya, podang kuninge cahayu, ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran golek sing tak
dheweke ngale bencok gawe pikirku komeng saratireng tak sawangan tambah manis ipo bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal ati walah ari Rama yes paham liyan si podang anututa diranan orang mana hatiku dangdut ya Dok saya tutrut Umi Hafifah ya sendikat mulut Sik. Sampean ngerti iki sapa? Ngertos. Sinten? Bu Kesi. Bu Kesi napa? Garwane panjenengan. Walah ngerti bojo barang kowe iki. Sing tak takoki sinden napa-napa ngoten. Sinden nggih. Sinden. Nggih, pun duwe kasete Bu Kesi teng dalem. Dereng. Purun duwe? Dereng. Mangke mundhut teng bengkel-bengkel kathah nggih. Nggih. Bu Kesi nyuwun dawuh Bu Kesi mboten masukan kritikan atau apresiasi. Nggih. Ayo Bu Kesi. Ayo. Ora mung dawuh, duwike ya kudu metu. Ayo. Siap Pak Dalang. Wah, luar biasa. Kota Ponorogo menika pancen membanggakan. Mboten namung kesenian reokipun ingkang kuncara ing donya, ning calone saged neluraken ngendokaken pesinden ingkang kondang. Pitik kok piye? Ngendokaken. Saestu menika Dek Umi menika calonipun menawi purun gegulang utawi sinau babakan sindenan sewantenipun saged luar biasa lan saged pinter. Mula Dek Umi mengko tak weling yen sampeyan lulus SMP kudu sekolah neng SMKI Surakarta. Lulus SMKI kuliah neng ISI Solo. Mengko sing mulang Umi karo Om Yoyo. Lah. Nggih. Sangune beres niki. Kok sik to Pak yo lagi ngomong sik to. Dados Dek Umi menika gadah bakat utawi
swanten ingkang sae, atasipun sanes keturunan seniman, nanging Adik Umi menika gadah swanten ingkang sae. Pramila kudu dikembangake ya, Nduk. Nggih. Sinau sing sregep ya tak sangoni. Sik. Neng Bancar kae lah ya ana ta bocah sing semene. Najwa apa sapa kae? Lho duwe loro lho Ponorogo sing ketok. Cah semene-mene suarane apik. Luar biasa. Sing Nduk, duwe mau sama ndek endi mau? Ora ilang to? Mboten. Wah digugem rapat kok ya. Jangan ilang, kok kena gitu ku cet ya. So yen Om Yoyo ndalang neng Ponorogo nyusul menah lho ya, Nduk. Nggih. Tanggal 30 September. Karo tanggal 16. Nggih, kali tanggal 16 engko neng Gang Sate Ponorogo ngene. Macak sinden ya. Aja bukesi. Anggarane saya akeh kali macak sinden. Ben ngene wae. Nggih. Tur mesakne sik cilik kok ya ben ngene wae. Ngoten mawon. Berjilbab nggih to. Mangke ganti jilbabe ganti putih, ngoten nggih. Ngisor putih kabeh, weroke ya putih ben kaya anu dadine kaya mak. Nggih ngoten nggih. Matur nuwun nggih. Nggih, Pak Lurah badhe paring Pak Lurah kae, Pak Lurah. Halo Pak Lurah. Nggih. Alah, nggih matur nuwun Pak Lurah, nggih. Diparingi pinten kalih Pak Lurah? 700. Oh, kurang kuwi. Wis diparingi akeh kaya ngono kaya alhamdulillah. Oke sih keluarkan. Nggih. Ya, rene Nduk, tak sangoni sesuk tinggo tumbas buku. Ya. Yo, sinden liyane 100. Ayo. Ora wis tak makili wis. Iya. Nggih kuwi Mbak Putri, ya kuwi Mbak Sekar, kuwi Mbak Luna Maya. Nggih. Estu nggih tanggal 16 September mangke 30 September ngoten nggih. Nggih. Assalamualaikum. Nggih lah, tepuk tangan untuk Di Umi. Waduh. Ganteng. Elok tenan. Aduh. Ponorogo enek bibit-bibit unggul kaya ngono. Ha iya to. Jos.